Amma ba'du. Jamaah sedaya ingkang menulya, monggo muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tasih kemawon melasi ngridoni kula panjenengan kanthi kula panjenengan tasih pinaringan kathah nikmat. Langkung-langkung iman Islam saha nikmat hidayah maunah kita dalu punika saged pepanggihan muajahah wonten ing menika majelis, mugi-mugi pepanggihan menika dadosna umur ingkang manfaat saha barokah, amin. Shalawat ma'assalam tansah kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang satuhu kita dherekaken menggah syariat agamanipun. Nglajengaken ngaos kita bismillahirrahmanirrahim qolal muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fit dharain amin Allahumma amin. Wa haa hadhihi nggih niku nggih hadhihi utawi iki-iki khamsah iku arkanul khutbati minangka rukune khutbah. Amma syurutuha anapun utawi pira-pira syarate khutbah iku fasitatun ana 6. Ahaduha utawi nomor sijine sitah iku al-waqtu, waktu. Wahua utawi waktu iku ba'da zawali tumibu ing dalem sakwuse lingsire srengenge. Mongko apa taqdimu syai'in disiake sawiji-wiji minha saking khutbah alaihi ing atase waktu. Wasa asani utai kang kaping pindu iku takdimul khutbata ini disiake khutbah loro ala sholati ngereake ngatase sholat. Asali suutai kang nomor telu iku al-qiyamu ngadek fihima ing dalem khutbata ini ma'al kudroti sartani kuwoso. Ar-rabi'u utai kang nomor papat iku al-julusu lungguh bainahuma ing dalem antarane khutbata ini. Watajibulan wajib opo at-toma'ninatu toma'ninah fihi ing dalem julus. Falau kana mongko lamun ana sapa khatib iku ajizan wong kang apes anil kiyami saking ngadeg wa khotobalan khutbah sapa khatib jalisan khali lungguh wajaba mongko wajib apa ayafsila yen to misah sapa khatib bainahuma ing dalem antarane khutbah ini ten kelawan meneng alal asohi ing ngatasé kaul kang sahih. Kalau winginane sampun disebataken, sampun kita pelajari fardune Jumat. Fardune Jumat wonten pinten, Pak? Tiga, napa? Sampeyan tahu Jumatan? Fardune wonten tiga, napa? Khutbah, dua khutbah yang dilakukan sambil berdiri. Sing nomor kali duduk di antara dua khutbah dan yang ketiga dua rakaat sholat Jum'ah dilakukan berjamaah. Kemudian khutbah itu ada rukunnya. Nak rukune sholat Jum'at ya koyok rukune sholat yang lain. Mok dua rakaat. Lah khutbah ini ku nggih ana rukune. Rukune khutbah wonten gangsal nomor setunggal membaca tahmid dengan bacaan alhamdulillah. Nomor kalih selawat kepada baginda Nabi dengan harus mencantumkan lafal as-shalatu atau shalah. Yang ketiga wasiat untuk bertakwa atau cukup mengajak taat. Yang keempat mendoakan
orang mukmin. Yang kelima, membaca ayat Al-Quran walaupun satu ayat yang bisa memberi makna. Jangan ayat yang tidak dipahami maknanya. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. Qaf. Seayat ya. Nah. Boh lapo wong iku. Iku rukune khutbah. Kemudian khutbah juga ada syaratnya. Teng mriki kan kathah sing khutbah to nggih, sing sok nderek khutbah, sing sok napa berkhutbah, maka harus paham. Biasane wis ngono kuwi lah. Rukune apa? Wis ngono iku kari maca. Nah, harus tahu. Kemudian syaratnya khutbah ada 6. Nomor setunggal waktu. Wa huwa ba'da zawal. Waktune khutbah itu dilakukan setelah gesernya matahari. Artinya matahari itu kan terbit dari timur ke barat. Nek pas matahari persis di atas kita, maka itu waktu itu dinamakan waktu napa? Waktu napa? Istiwa. Jadi ketika waktu itu, matahari persis di atas kita, waktu seperti itu dinamakan waktu istiwa. Nah, ketika matahari sudah condong ke barat sedikit saja, maka bayangane kita niku kan wis ning ngene wetan walaupun hanya sedikit saja. Itu namanya sudah bergeser. Asale persis ning ngisor kita, matahari persis ning ngene dhuwur, ayang-ayang yo persis karo awake dhewe niku dinamakan waktu napa? Istiwa. Haram melakukan sholat, itulah batas antaranya duha dan sudah tidak boleh duha. Jadi jenengan oleh duha jam 11 kira-kira oleh. Jadi mengko nak wis bayangan niki kok wis bergeser ngetan sidik, maka itu sudah dinamakan zawal atau waktu zuhur. Boleh melakukan khutbah. Nah, itulah waktu khutbah. Fala yasihu taqdimu syai'in minha 'alaihi. Maka tidak boleh mendahulukan sesuatu dari khutbah sebelum matahari geser, sebelum zawal. Pamane wis kadung muni alhamdulillah. Pas muni alhamdulillah itu matahari belum geser. Wau wonten sing kurang. Waktu istiwa itu haram melakukan sholat kecuali istiwa di hari Jumat. Jadi pas jenengan mlebu masjid kepengen sholat nopo, pas dino Jumat ora usah dadak ndelok srengenge. Kowe lha apa metune ngukur istiwae wis kliwat ta urung, mboten usah. Dino Jumat ora ana haraman ning ngene istiwa. Koyok ning gene Mekah niku ora ana haram-haraman. Ba'dal asar ana haram. Subuh ya ora ana haram. Iki ning gene Mekah. Apa meneh istiwa. Jadi pas maca alhamdulillah niki kan salah satu rukun khutbah. Pas muni alhamdulillah iku srengenge durung zawal, durung geser. Maka khutbahnya tidak sah. Padahal khutbah bagian daripada rukune Jumatan. Kalau salah satu rukun ada yang tidak terpenuhi, berarti Jumatane mboten sah. Paham Pak nggih? Nah, mangane ngene kula masjid niki Jumatan ya jam 12. Mbok dhuhur biasane setengah 12. Nah, iki nomor siji mergo hati-hati ben bener-bener dhuhur
Nomor loro ancane wonge rasa-rasa. Pas nak ngoten iki. Asani utai kang kaping pindu iku takdimul khutbataini disiake khutbah loro ala salat ing atase salat. Syarat khutbah sing nomor loro, khutbah selalu lebih didahulukan dibanding sholat dua rakaat Jumat itu. Khutbah harus didahulukan. Peh modern akhir zaman saya iki ganti. Sholat esik khutbahe keri. Mboten oleh, entek wonge. Asalisu taikang nomor telu iku al-qiyamu ngadek. Bihima ing dalam khutbah ini ma'al kudrati sartani kuwasa nomor telu. Wong sing khutbah ini harus berdiri kalau memang dia kuasa berdiri. Kaya wong sholat kudu ngadek nek ancen kuwasa ngadek. Arabi'u utawi kang nomor papat ikwal julusu bainahuma watajibu at-tamaninatu fihi. Sing nomor papat di antara dua khutbah wajib duduk dan duduknya sama Nina. Ikhlas kira-kira satu kali. Wajib tomak Nina. Nak mau duduk tok tanpa tomak Nina. Kalau duduknya mboten sah berarti apa Jum'at mboten sah. Antara dua fardune Jum'atan. Nek salah satu fardune Jum'atan tidak terpenuhi, ojo ngibadah mau roboh-roboh gedang. Roboh gedang ya ta sithik akeh kan iso omong-omongan. Omong-omongan ana wong nerake. Lah aku tahu krungu iku. Nah, ngeten kan ra masalah. Dek ora usul ya lali. Falau kana ajizan anil qiyami wa khotoba jalisan wajaba ayyafsila bainahuma bisaktatin asah. Kalau sang khotib itu orang yang lemah, tidak mampu berdiri saat berkhutbah. Sang khotib akan tetapi wajib dia memisahkan khutbah itu dengan diam. Lho mboten duduk, lah wit awal wis duduk kok. Dekne niki ora kuat ngadeg. Mbah setruk ringan, mbah sikile nopo, sing jelas mboten kuat ngadeg. Boleh. Duduk, nopo, diam. Mangkeh Bilal maca sholat, nopo maca. Wal khamisu at-taharatu wal khamisu taikang nomor 5 iku at-taharatu sesuci anil suci anil hadatsi saking hadas wa najasilan suci saking najis bil badani ing dalam badan wa saupilan pakaian wal makani lan panggonan. Wong sing khutbah nomor kudu suci saka hadas suci yo awake, yo pakaiane, yo panggonane kudu suci. Mulane pengurus-pengurus masjid niku nggon khutbah niku mimbar niku disuceni. Sering-sering disucen, suceni. Kadang niku dijarno, telek pirang-pirang. Nggih. Kathah to ngoten niku. Nah niku diperhatekno niku ah. Nah niku. Kursine barang ora perlu kursi goyang malah. Anyaran kula teng beberapa tempat niku ngoten karepe mulyakno khutbah
niki duduknya, tempat duduknya khotib niki malah kursi goyang. Terus tomak ninahe sok kapan? Malah mboten sah jumatane wong terus lungguh terus kursi goyang. Nah, terus keturun nek ora ana khutbah kedua. Ya ora perkara keturune. Sing jelas nek kursi goyang ora sida tomak ninah. Bener karepe mulyakno wong sing khutbah ning salah, carane salah. Nek pengen mulyakno bar lan kaya mengkono-mengkono toharoh yajib wajib apa satarul aurati nutupi aurat alal jadi dimiturut wong sing khutbah niki wajib nutupi aurat. Aurate wong lanang niku bainas surah war rukbah, pokoke antarane udel tekan opo cek kotong nggih daripada ning gene njaba kena udan mbah lho. Dadi antarane udel kalih dengkul niki aurate wong lanang. Dadi wong lanang niki atan sak sing khotipe niku sak kabeh. Muka kelem. Iki model apa nek atan. Lha sing penting sae sah ning ora ana adab. Adab. Mosok madhep pangeran katokan ngono antok, katok komprang ngoten lho nggih. Tekan garis udele ketutupan ngoten iku. Iki dhape angon apa? Sing penting tutupan aurat. Wasati sutai kang nomor 6 iku rafu sauti banterake swara kelawan sekerine aweh ngrungu arba'ina ing 40 min ahlil kamali saking ahline sempurna wa yasmi'u lama yahsulu mongko ora hasil apa al maqsudu perkara kang den sejo mim masru'iyatil khutbati saking den akene den lakokakene khutbah. Ya rasa banter sing penting speakere wis al porno memenuhi syarat rukune iku krungu wong 40 maka apa yang menjadi tujuannya itu tidak berhasil. Tujuan syariate khutbah, tujuan dilakokakene khutbah tidak berhasil. Nah, kadang-kadang nyuwun saya wis banter wong gowo speaker ana salone gedhe. Weh, sing kamal niku memenuhi syarat kari-kari turu kan. Sing melek wong 26. Iki nek cara Imam Syafi'i khutbahe mboten berhasil. Mula kudune mestine ana 40 dititeni nek turu jongkongno, turu. Mulane ang tu was ma'u wa ati'u rahimakumullah ang situ niku merhatekno. Nah ana khutbah niku melek kok dirungokno. Ketoke sih khusuk ndingklo turu iku. Nggih. Tur aja langgo. Langgo niku cara Kanjeng Nabi jipok krikil niku termasuk langgo. Dolan-dolanan.
Mula mboten bener nek ana khutbah kok sampean wiridan. Astagfirullah, subhanallah. Lho sampean adae wong sing Jumatan iki. Pangeran kudu wegah-wegah. Lapo kowe krungokno? Ungono nengklek perhatekno sira kok karo ngrokno piye ya iso nek ancen wis kulino wiridane dalam ati nggih rapopo tapi sing luweh apik neh perintahe ang situ. Ang situ merhatekno. Dadi temenanan ngoten. Soale nek sambil wiridan niku kadang-kadang kan berarti konsentrasine terpecah. Apa dungokno? Dungokno mbek ndelok mimbari. Aja ndelok sing khatib iso grogi wong. Sing khatib mbok pendeliki terus sing khotib ning ati aku salah apa kok iki. Wah malah ra gathok ape. Penting perhati. Apa sing didhawuh-dhawuhno sang khotib didungokno. Nggih. Nah. Sebetulnya ngubengno kotak amal saat khutbah itu juga termasuk lagu. Banyak ulama sing berpendapat semacam itu. Tapi terus pengurus masjid niku kondo. Lah engko nak ngubengno kok ya apa? Yo bar salat Jumat ilang wonge. Wonge ilang. Niku sing susah. Lah yo nak sadurunge khutbah dimulai to. Sadurunge khutbah dimulai ku wonge jek sithik. Ento esit sedekahe wong kene ku lak setengah dipeksa ana kotak ning raroh ndekne kejaba kotake liwat masyaallah kempresek karepe dhewe sakjane ora patek setuju ning wayah kono khutbah kene ayo-ayoan kene durung ngomong karepe dhewe ngateni iki termasuk lagu sakjane apike sebelum khutbah atau setelah Jumatan. Ya wallahu a'lam. Kula ya ajeng kene iku sakjane. Tet kula ajeng kula tegaske wong jipuk krikil mawon termasuk lagu jari Kanjeng Nabi. Lho ngoten. Jane yo piye sedekah wong kene kan ngoten niku rada ketekan sithik-sithik ngoten nang. Ana kotak ndekne delok wong nak dok ana wong delok bablas iki. Api eh rasa di jalan ke. Ya malah rain itu apa-apa. Dekek ngajeng lawang ya. Nah, ngoten mawon. Nek perlu ada kursi ini orang gue. Kayak ini makam tok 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 tok. Gih, ngoten mawon. Ini gue emang kayak kulo tegak ke ya. Dan lagu termasuk. Mimbari wonten telek. Telek cecek. Telek cecek niku termasuk kados jenis telek manuk. Sing di Ngapura mergo angel. Angel nopo? Menghindar. Tapi nek ancen sampean terus ra gelem ngresiki telek-telek tok yo najis ah. Niki lak nek wis diresiki ketelekan meneh. Sentek cecek niku yo napa le. Ditulisi tidak boleh berak sembarangan ya sak karepe. Kamar mandi bar dianu yo ketiban. Padahal kamar mandi bae ora ana rong ulah. Ning krandeng telek cecek niku perkara sing angel di hindari ya ampun niku namene najis makfu, najis sing di ngapu, ngapu mergo saking angele. Dan sing penting mundi
saponi. Lah nak lagu hukume pripun? Lagu niku jari Kanjeng Nabi, pamal lagu fala jum'atalah. Wong sing lagu iku ya ora termasuk jumatan. Susah ayo. Piye kotake nak berjumatan? Mboten mawon kira. Utawa sadurunge ngrungono wong. Mboten ngoten mawon ah, katak ngarep lawang ape do sedekah ya lah ora ya. Lah tendak mpun ah. Ah ngene kula nggih kula kandhane sesuk. Mboten kula kandhani piye. Jajeg meneng ae. Waduh, umum niku penyakit termasuk lagu. Ning mbok ngono ana sing ulama sing ngarani rapopo, wong sediluk tok. Sediluk tok. Soale ana manfaate. Iku mau duit nggo bangun, Mas. Jipok rikil ku dak ya padha wis sediluk. Nek iso ya dak ngono dak apa-apa ah, nek iso. Nggih. Lajeng wahal yustaratu lan ana ta den syaratake apa kaunuha anane khutbah iku arabiyatan arabiyah basa arab as-sahihu tawikal kang sahih iku naam ya bener jarine yustaratu linaqlil khalafi krana nukile ulama khalaf anis salafi saking ulama salaf dalika ing mengkono-mengkono kaunuha arabiyah. Terus ada pertanyaan, apakah khutbah itu harus berbahasa Arab? Kaul yang sahih mengatakan ya betul, disyaratkan harus berbahasa Arab. Itu dinukil ulama kholaf dari ulama salaf. Waqtalan denaturake la yajibu ra wajib apa kaunuha arabiyatan li khusulil makna krana hasile makna. Ana sing kandha ora wajib bahasa Arab, sing penting berhasil memahami maknane khut. Wong kene jak bahasa Arab. Ayyuhal mustami'un rahimakumullah. Kaifa? Alah tak terima. Apa? Dong. Ya bahasa Jawa, wong Jawa. Bahasa Indonesia, wong Indonesia. Supaya berhasil makna. Fa'ala sahihi mongko ing atase kaul kang sahih laulam yakun lamun ora ana fihim iku tetep ing dalem ahli Jum'ah sapa man wong yahsunu kang bagus sapa man al arabiyata ing basa Arab jaza mongko wenang apa fi'lul Jum'ah bi ghairiha kelawan utawa khutbah Jum'ah bi ghairiha kelawan liyane arabiyah. Maka kaul yang sahih mengatakan seandainya ahli Jum'at itu sama sekali yang tidak ada yang baik bahasa Arabnya. Tidak ada siji-siji yang ngapik bahasa Arab. Ya yes, kena. Nganggu liyane bahasa Arab. Mesti Allah ya persoa. Nanging. Waya jibulan wajib ala kuli wahidin. Ingatasi saben-saben wong siji. Ayat ta'ala mahayento. Belajar sopa kuli wahidin ing khutbah Jum'ah bil Arabiyah dengan bahasa Arab. Kal'ajizi koyok dini wong kang apes ani takbiri saking takbiratul ikhram bil Arabiyati kelawan bahasa Arab. Nah, tapi tiap-tiap orang khutbah itu wajib belajar bahasa Arab. Jadi pamane saat itu urung iso bahasa Arab ya basa Jawa. Segala Allah Ta'ala yang telah merajai. Misalnya ngoten kan doa basa terus bertakwalah kalian kepada Allah. Nah, kata-kata ini. Hadisnya apa ini? Menikah adalah sunnah Rasulullah. Kutbah kok ngejak nikah. Raga tuh ini kejak. Nah, mungkin wong desa kono do mutung mau nikah. Pernah mawon. Mari bersalawat kepada Rasulullah.
Ya Allah, limpahkan rahmat salam, limpahkan salawat dan salammu terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iso bahasa Arab niku sallallahu alaihi wasallam. Misale ngoten niku lha pripun? Tapi kudu belajar bahasa Arab. Iki ya kaya wong apes ra iso maca takbir mungkin lagi Islam anyaran terus salat. Allahu akbar ora iso, lawa bubar terus ngene kok. Ya wis, nek ra iso bahasa Arab, Allahu akbar ra iso ya basa Jawa. Allah Maha Agung. Monggo ancen apes dek iso bahasa wong lagi mlebu Islam tenanan. Ambek dadi agama niku ngoten, Pak. Ora kok kaku nemen. Kudu bahasa Arab, Allahu akbar. Allah Maha Agung, ora sah salat. Nah, ra entuk. Wis sah, lemes sak isone ndekne biyese. Biyese sak isone. Sing lemes agama niku layinah. Fa imadzat mongko lamun wis kliwat apa muddatu imkani ta'limi. Mongso mungkine belajar wala lahu maring alul jumlah yusalluna balik ternyata wakti wong sak desa kono dora gelem sinau dora gelem ngaji moh iki kena basa iki basa Jawa lah tapi tetep sinau Pak basa Arab. Oh, aku ke wong Jawa kok. Balik salat dhuhur. Wujubu ta'allumil khutbati lan utawi wajibe belajar khutbah. Ala kuli wahidin ing atase saben-saben wong siji. Zakarahu nutake wa wujubu ta'lumil khutbah. Wa wujubu ta'lumil khutbah sapa wairihi. Yang bertugas khutbah dia wajib belajar bahas belajar napa bahasa dalam bahasa Tawalli juga mengatakan demikian. Wa ibaratul raudhati lan utawi tetembungan ing dalam kitab ar-raudhah iku wajib wajib apa ayat ta'ala mayen to belajar sobatin saben-saben wong siji min komentar sob al-asnawi imam al-asnawi wa huwa utawi dawuh yajibu ayat ta'ala makul wahidin minhum iku gholatun salah. Sopo al-Qadhi Husain, Imam Qadhi Husain, wa idza lam ya'rif, lan ing dalem nalikane ora ngerti sopo al-qaumu kaum al-Arabiyata.
ngerti faedah khutbah. Min khaisul terus ngeten ning Imam Nawawi niku dawuh ngeten Raudhah kan Ar-Raudhah niku kitab Imam Nawawi. Imam Nawawi niku ya jomblo. Nyuwun sewu, Imam Nawawi jomblo. Banyak imam yang bahkan duwe bojo sampai bojone ngelu ya. Mergo beliau itu kan ladzatul ibadah. Kumpul bojo ya ladzat. Tapi Gusti Allah tanpa ana bojo kumpul bojo ladzat. Bahas Gusti Allah, aja bahas ya. Agak ngene kok bahas-bahas. Wah. Aman. Rasa nolah datul ibadah saat ngarang-ngarang kita. Mula rako bernikah. Dan sampai nora nikah koi Imam Nawawi. Ngarang ngopo sampai. Imam Nawawi ndawuhake ning gone kitab Ar-Raudhah. Tiap orang dari kaum itu wajib belajar bahasa Arab. Dawuh Imam Nawawi dikomentari oleh Imam Al-Asnawi. Dawuh antar imam seperti itu, tapi mereka punya pedoman. Ya, itu pemimpin ya debat nih. Salah puruk mesti ada perbedaan. Karena saat sama-sama punya pendapat, tapi usaha sama. Dan jenengan yo ora usah to melu-melu salah itu. Bahkan Imam Qadhi Husain jawab, anu matur. Lah saiki nak wong sing khutbah ora iso bahasa Arab. Terus faedahe khutbah apa? Ngoten. Wong ora ngerti bahasa Arab kok faedah khutbah apa? Dijawab Imam Al-Asnawi. Lho faedah khutbah iku wong sing krungu khutbah iso ngerti pitutur sing disampaikne dening si khatib secara keseluruhan. Lho. Lah saiki faedah khutbah bahasa Arab tok lha apa? Faedah apa? Wong sedong sama sekali. Sing ngruwono malah keturon. Sampeyan kok melu Jumatan ning gone kajen. Wah, nggo bantal mawon sampeyan. Teng mriko bahasa Arab tok. Oh, ngoten. Kula anyaran santri anyaran-anyaran yo ngoten. Teng mriki bahasa Arab. Suweneni karo banu. Lho hukume ngono kok, Mbah. Lah sing mudeng sapa? Iya, Le. Ra mudeng wong-wong, Le. Baleni Jumatane sah, Mbah. Jumat ngarep kula basa Jawa. Yo ana bahasa Arabe terus dijawab Jawakno. Ndak ngoten umume teng mriki. Nah, nggih ngoten niku. Santri anyaran pekok ngoten. Ya sing ngoten ku ya on. Wa qaulu syaikh lan utawi dawe syekh musannaf wa antu salialan yen to salat sapa sira rakaataini ing rong rakaat fi jamaatin ing dalem berjamaah. Liqauli Umar krana dawuh sahabat Umar radhiyallahu anhu al jumu'atu ta'i jum'atan iku rakaataini rong rakaat tamamun tur iku kesempurnaan min ghairi qasrin saking tanpa qasar ala lisani Rasulillah ing atase lisani ala lisani Muhammadin ing atase lisani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kadzalan kaya mengkono-mengkono dawuh tusalli rakaataini naqalaha wis nukil ha ing dha sapa al khalafu ulama khalaf anis salafi saking ulama salaf. Setelah khutbah selesai maka sholatlah dua rakaat berjamaah. Ini berdasarkan apa yang disampaikan oleh sahabat Umar radhiyallahu an
Dikatakan sahabat Umar mengatakan bahwa Jumatan itu dua rakaat dilakukan dengan sempurna tanpa mengkosor. Ini disampaikan lewat lesane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nggih aja medit-medit Jumatan yo mbok kosor dadi sak rakaat. Begitulah dikatakan sholat dua rakaat berjamaah. Ini juga dinukil ulama khalaf dari ulama salaf. Ulama salaf niku salafus saleh itu kan 300 tahun dari kehidupan Rasulullah. Rasulullah sedo terus sahabat itu kira-kira habis satu abad 100 tahun. 100 tahun setelah itu adalah tabi'in, yaitu santrinya para sahabat. Setelah tabi'in 100 tahun lagi, santrinya tabi'in, yaitu tabi'in at-tabi'in. Pengikutnya pengikut. Nah, ini 300 tahun orang yang hidup di 300 tahun dari Rasulullah disebut salafus soleh. Nah, setelah itu ulama biasa. Ulama. Qala dawuh sapa Ibnul Munzir, Imam Ibnul Munzir, wa hadza utawi iki kaunu harakataini ini bil ijma'i iku bil ijma'i kelawan mufakate ulama. Imam Munzir dawuh, Ibnul Munzir dawuh bahwa salat dua rakaat ini sudah disepakati oleh para ulama. Wa kaunu halan utawi keberadaane Jumat iku fi jama'atin ing dalam berjamaah iku qad marra teman-teman wis keliwat apa dawuh wallahu gustai gusti Allah iku alamul luweh mutan. Dadi keberadaane salat Jumat dilakukan secara berjamaah ngoten niku wis keliwat keterangane wingine. Qala dawuh sapa Kiai Musonnah wahai hatuha lan utawi sunnah hayate Jumatan iku arbaun ana papat. Al-ghuslu rupane adus wa tanziful jasadi lan bersihake jasad walub susiyabi lan nganggu pakaian al-bayudi kang putih wa ahdhu dhufuri lan ngethoki kuku wa tibu lan nganggu wangen-wangen. Sunnah hayate Jumatan onten sekawan. Kok pirung-pirung ngono? Perdune Jumatan onten tiga. Rukune khutbah wonten gangsal. Syarate khutbah onten enam. Sunnah hayate Jumat onten sekawan. Laiku jihono rukun syarate sholat Jum'ah. Wis kliwat bahasan sholat nih kok. Ngira? Oh, kudu paham nih. Wah, medeni wong ngaji malah kudu ngerti kabeh. Lah dilakoni kok kudu ngerti sampean lho dahar, sak dahar dahari kudu ngerti sing di dahar. Lho ngapain? Aja dadi wong sing butoe kena dipangan karo merem blang-blong. Ngolek keliru barang haram. Ya nak haram tok. Ternyata teng mriku janganan ijo-ijo ini ganja campur kecubung kon ranyung sep sampean bariku. Nah ya kudu ngerti sing dilakoni napa kudu ngerti. Sunnah hayate Jumat onten sekawan nomor setunggal mandi sebelum menjalankan sholat Jum'ah mandi niku sunnah hayat. Nomor loro membersihkan jasad, membersihkan badan. Nomor telu memakai pakaian yang putih kalau hari Jumatan. Tuku pakaian putih tinggu nak Jumatan. Nomor siji niku mandi dan membersihkan badan. Niku nomor siji. Dadi siji. Nomor loro nganggu pakaian putih. Nomor telu ngetoki kuku. Nomor papat nganggu wangen. As-sunnatu utawi kesunatan iku liman kedue wong aroda kang arepake sapa man al-jum'ata ing jum'atan
Aya getasi layen to adus sapa man laha krana arai Jumat bal yukrohu balik ten mekrohake apa tarkuhu ninggalake adus fi asokhil wajah ini ing dalem luweh sokeh-sokeh wajah loro. Sunai adus ngresiki awak nganggo pakaian putih ngetok-ngetoki kuku lan nganggo wangi-wangi ngene iku muk kanggone wong sing ape Jumatan. Lah wong wedok awak ora ape Jumatan kok melu-melu adus. Melu-melu kok klambi putih. Wong ora ape Jumatan. Ya. Kaya teng mriki tanggal 9 tanggal 10 besar aja ngetoki kuku, aja ngetoki rambut wong Jawa. Napa iki ikhram? Lah sing ikhram sapa? Wong ning omah kowe kok. Ya sing lakoni kana sing ora. Iki sing ape Jumatan. Bahkan wong sing ninggal perkara papat mau adus lan kresiki awak nganggo pakaian putih ngetoki kuku lan wangen-wangen kok ditinggal maka hukumnya makruh. Nah, makruh niku kadang-kadang dadi perkara sing ra apik tenan. Mergo makruh niku artine disengit, disengiti. Lah nek sing sengit Gusti Allah, sampean senengane gawe sengite Gusti Allah. Ora haram tapi gawe sengite. Ganti Gusti Allah mbales. Sesuk tak sengiti, rezekine tak ciutno. Biar sampean-sampean sing paling wedi niku lak rezekine ciut. Nek perkara neraka alah desuk. Lumrahe do ngoten. Fisahihaini ku tetep ing dalam kitab Bukhari Muslim ida atau tawi dawuh ida ata ing dalam nalikane tumeka ing dalam nalikane nemak nekani sapa hadukum salah sijine sira kabeh al jumu'ata ing jumatan fal yaghtasil mongko becik adusa sapa had wa fisahihaini lan iku tetep ing dalam kitab Bukhari Muslim edan halim ali hakun utawi dawuh hakun hakun utawi perkara wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam iku ayo yen to adus sapa kulun pikuli sab'ati ayamin ing dalem saben-saben pitung dina yauman ing sedina zada nambahi sapa an-Nasa'i Imam Nasa'i nambahi wa huwa yaumul jum'ah ing dawuh wa huwa yaumul jum'ah wa huwa utawi lafal yauman iku yaumul jum'ati dina Jumat. Wa isnadu alam tayu piro-piro perawini hadis iku sahihun sahih. Sanate hadis sahih. Di dalam Bukhari Muslim dikatakan bahwa ketika kalian semua melakukan sholat Jum'ah, mendatangi sholat Jum'ah, maka sebaiknya hendaknya mandi dulu. Konatu sik pak, nabi Jum'atan. Di dalam Bukhari Muslim yang lain dikatakan wajib setiap muslim itu wajib mandi. Di setiap 7 hari ada 1 hari itu wajib mandi. Bahkan seakan-akan wajib. Jadi pitung dino ini aku naik satu sepisan pak. Dino Jumat. Maksudnya Kanjeng Nabi. Weku seminggu kan duwe pitung dino. Saura-urane ono sedino sing kue kudu. Aduh sojo kepet nemen-nemen. Ngerti lah maksudnya. Kok terus mau hadus blas malah ana sing kandha kula nek sura ya wis karepmu ya rapi ah ngoten niku ora lakono ora gathok lakon-lakon niku aja bertentangan nggih agama kadang terus lha engko nak sesuci piye upamane ndekne hadas gedhe lakon kok lakon ngono ya ora gathok lakon kok terus aduse surup setiap surata. Ya ora gado. Wali husli Jumat lan iku tetep kedue adus Jumat tatimatun utawi ana kesempurnaan muhimmatun kang penting marratun kang wis kliwat. Apa titimah fi faslil aghsali ing dalem fasale pira-pira adus almasnunati kang den sunatake. Dadi untuk mandi Jum'ah ada kesempurnaan yang penting yang sudah lewat napa keterangannya ninggene fasal bab adus yang disunahkan dulu sudah pernah wal ghuslu wa in saddaqa bisaqbil ma'i ala jami'il jasad la anal maqsuda minhu tangtiful jasati minal awsahi.
Ampun, mriki riyen. Wali guslil Jum'ah. Wallahu a'lam bishawab al-Fatihah. Mateng ta urung kopi ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaniyatu lan utawi nomor lorone afat minal isti'jal iku ayyakuna yento ono lil abidi ku tetep kedue wong kang jungkung ibadah opo hajatun hajat payadu'u mongko padha ndonga sapa abid Allah ing Gusti Allah Ta'ala fiha ing dalem hajate wa yukthira lan iku padha ngakeh-ngakehake sapa abid addu'a ing dungane wa yajiddu lan padha nemen-nemeni metenteng sapa abid ing dungane parubama yasta'jilu mongko terkadang padha kesusu sapa abid al ijabata ing den sembadani obla waktiha ing dalem sadurunge wektune ijabah mulane fala yajiduha mongko ora padha nemu sapa abid ing ijabah fayafturu fayafturo mongko dadi sebabe kendu sapa abid wayas amalan bosen sapa abid fayatruka mongko dadi sebabe ninggal sapa abid addu'a ing donga fayuhroma mongko sebab dadi sebabe den aling-alingi sapa abid hajatahu ing hajate abid wa maqsudahu lan ing nggon sejone ing perkara kang den sejo abid. Kita nika bahas masalah isti'jal kesusu. Kesusu mundak pangkat, kesusu ndang dadi wong apik mungguh menungso. Maka kesusu niku ada empat bahaya. Yang pertama, kemarin wong sing jungkong ahli ibadah sok kesusu duwe sejo ndang mundak derajate ing dalam kebagusan. Ndang dimulyakno wong, ndang ngene, akhirnya kadang-kadang luput apa sing dikarepno. Kadang-kadang kepengin kesusu dadi waline pangeran. Kesusu ndang dadi iso istiqomah. Terus metenteng temenanan nganiaya awake. Niki dadekno rusake awak. Dadekno fayukhroma tilkan manzilah. Akhirnya dia terhijab, terhalang apa yang dia cita-citakan menjadi orang baik, menjadi orang yang istiqomah, luput. Wong niku lagi tobat, tapi langsung kepingin jadi wong sing iso istiqomah. Lah wong sholat nimang waktu mawon ijeh keberatan. Maksudnya sholatnya ijeh kanti reko rekoso. Urungono la ni'matul iman, ladzatul ibadah, niki durungan. Sehingga kadang-kadang terus kesusu. Dalu niku sholat banyak sekali. Nah, kesusu ndang terus mundak derajate dadi wali. Nah, suwe-suwe ora dadi wali kesusu, ora dadi wali. Wong kok ya jek biasa wae mbek aku. Rezekiku ya wis jek biasa-biasa. Nah, engko dadi kendu. Sing nomor loro nggih ngoten. Afate kesusu. Wong sing ahli njungkung ibadah ning Gusti Allah tentu mempunyai hajat. Mempunyai keinginan-keinginan. Sampean niku mesti duwe hajat napa tan ngoten. Nek jenengan wong ahli ibadah nuli ndonga mbek Gusti Allah menyampaikan apa yang menjadi hajatnya. Bahkan wa yuksirad du'a, dungane wakeh tenan. Ya Allah, panjenengan zat ingkang saged nulungi kula. Kula niku nyuwun ngeten, nyuwun ngeten, nyuwun ngeten, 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 ngeten. Nah. Ngoten nika. Terus nemen-nemeni. Metenteng tenan.
kadang kesusundang iki ijabah. Aku wis wirid pirang-pirang minggu iki kok. Warungku yo ijeh biasa-biasa ngene. Loh. Apa yang menjadi hajatnya kepingin dan disembadani sebelum waktunya. Maka akhirnya dia tidak mendapatkan apa yang dia cita-citakan. Dadek no akhirnya ndek ne kendu. Rasa-rasa wis tak tenani nyatane ijeh biasa wae. Akhirnya bosen. Nuli akhirnya ninggal dungone. Dan pada akhirnya dia terhalang dengan hajatnya, dia terhalang dengan apa yang menjadi cita-citanya. Sok ngoten niku tiyang. Hajate pirang, pirang. Mula kula niku nyuwun sewu. Donga kok ajek terus iki. Lah donga sing kula suwun niku kok upamane disembadani Gusti Allah. Wah wis wuduk Jumat pon wakil kliwon ana kabeh. Mpun luar biasa. Doa pagi beda. Doa petang beda. Doa malam beda. Engko doa bar salat zuhur beda neh karo donga bar salat asar. Wah pokoke ndekne ngapalno donga niku pirang-pirang. Engko donga tahlil po beda neh. Donga majelisan beda. Alah kula niku mboten wis donga nggih sniku. Sniku terus tak jalu. Niku kok upamane hasil ngono wis luar biasa. Nggih. Sing dijaluk napa wong salamah bidin wa dunya wal akhirah. Allahumma ya rahmanat dunya wal akhirah iqdi hajatna tana ya Allah, jenengan sembadani hajat kula, butuhe pirang-pirang. Nggih. Wa'atil umrona ya Allah, jenengan panjangkan umurku, artinya berkahkan umur. Wa'atil umrona sungguh niku fitu'atika wa mahabbatika, berkahi umurku dalam rangka taat kepadamu dan mencintaimu. Mumburi jana rabbana hablana min azwajina wa dhulwani, ya Allah berilah kepada kami istri anak yang menjadikan hatiku tentrem ayem, waroh buju senang terus, ya bosan rupa tapi senang terus. Nah, ora bosen niku wong nak jujur ae. Rupane ajek ngono kuwi. Ngono wis dadi bojo ya ngono iku. Wis ngono iku. Kadang wis dadi bojo wedakan rasa-rasa. Wong bojo kula wedakan terus nak beratus. Lha ngoten niku. Ya wis ngoten niku rupa, tapi supaya ati niku selalu ayem, tentrem, tenang nalikane weruh bojo. Ana lho sing kepethuk bojo niku amen kudu naboki terus. Aku ya gumun kok. Angger petuk kok malah kudu naboki. Iki ki apa? Arena tinju ta apa? Petuk anak kudu muring, muring. Ya wonten sing ngoten. Mula njaluk Gusti Allah. Qurrata a'yun. Dan jadikan anak kami sebagai pemimpin-pemimpin masa depan. Ngoten. Ya Allah, berikan kepada kami ilmu yang bermanfaat, amal yang diterima, rizki yang banyak halal barokah, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, istri anak-anak yang soleh-solehah, istiqomah dalam beribadah, bisa ziarah Mekah Madinah, dan berakhir husnul khotimah. Ini kula menengkap tadi. Niku jid kula pungkasi robana atina fid dunya hasanah. Ya Allah dunya pokoknya apik. Akhirate ya apik. Aduh pol karo neraka. Malaikat iki mesam-mesam ngenyek. Krungu donga ngoten niku mesam-mesam nang mesam ngenyek. Potonganmu. Donga ya kok khusuk. Mula aja kesusu ndang njaluk diiji ija. Ijabah, wesah terserah Gusti Allah. Gusti duka Gusti. Ana nabi niku ndonga sampai berpuluh-puluh tahun lagi disembadan. Nabi Zakaria jaluk putra puluhan tahun. Umur wis 100 luweh, garwane mpun 80 luweh lagi disembadani. Ana sing nabi ku ndonga 40 tahun lagi disembadani. Sampe 40 dina wis selujung bosen-bosen. Kadang ngeten iku napa. Gremeng karepe dhewe.
Gusti Allah mbok krungu mbok ora. Malah ngarep ngamuk-amuk. Mula aja kesusun yang dijabahi. Ndonga-ndonga ngoten lah. Sing jelas kadang metu jari dungane wong mukmin disembadani nggih Gusti Allah gedak ud'uni astajib. Gusti Allah ya wis dawuh walillahi asma walillahi asmaul husna Allah duweni asma 90 song. Fad'uhu biha maka berdoalah dengan membaca asmaul husna. Ya wis tak lakoni nyatane ngoten iki. Ya aja ngono mesti disembadani ngeten Pak. Gusti Allah niki lak luweh ngerti tinimbang kula sampean. Allah niku langkung ngerti kula sampean tinimbang kula sampean ngerti awake dhewe. Dadi ngateng awake dhewe mbek awake dhewe niku dak paham. Ning Allah luweh paham. Kula niku duwe anak. Diparil upamane kula niku sugih-sugih wong. Napa mawon iso tak tuku, iso tak sembadakno kanggo anak. Anakku jaluk nopo mawon mesti tak turuti. Wong ing atase aku sugih tur lomo. Nanging nak anak kula sing nomor 7 niku, lojane wah muni 7 wonten. Anak sing cilik niku kok upama iki wis gedhe wis umur 2 taun men. 20 wulan. Lah nek ndek biyen umur 7 sasi, 10 sasi upamane anak sakmono. Jaluk napa mawon tetep tak sembadani wong. Bandare berah umpamane. Modale ana. Tapi kira-kira nak sing dijaluk iku malah peso, silet, dom. Iki senajan kula kuat tuku, nek nganti kula nyembadani ya bodho aku. Lho nggih mboten? Lah Gusti Allah niku Maha Alim, Maha Pinter. Sak jalukane jenengan nak dituruti sing bodho Gusti Allah. Wong jenengan jalukane ramu pakat. Nggih mboten? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, karepe toko dibuka lancar. Rame. Padahal Gusti Allah wis roh. Bareng rame sampean buka neh. Seneng gawe cabang kan ngoten. Ngoten iku terus. Lah nek iku Gusti Allah amin nyembadani terus sing koklok Gusti Allah engko wis wis. Sampeyan njolak njaluk njaluk. Dadi kadang-kadang ana sing disembadani sesuai kemampuane jenengan, ya ana sing ora kudu disembadani mergo sampeyan ora bakal kuwasa. Lah nek anak kula niku wong njaluk silat tak sembadani, rusak awake. Lah jenengan niku masyaallah di ukuran Gusti Allah roh ukurane sampeyan. Ngene iki sregep ngaji, sregep ngibadah, sregep napa-napa. Ya mergo duwite jek sithik. Engko kapan siji dina sampean duwite berah, Gusti Allah roh, saiki ra kuat nggawa dit berah. Wong niki angger duwite berah mesti koncone berah. Angger koncone wis akeh urusane akeh. Angger urusane wis akeh lunga-lungone akeh. Angger wis lunga-lungone akeh ya kesele akeh. Angger wis kesel akeh ya akeh sambate. Dik-dik sambet kesel aku. Teko ndi lunga? Teko Jakarta. Mbok tengok-tengok ning omah. Lah urusane akeh are. Ora kaya kowe. Kene Jakarta ape lapo? Ning Jakarta ning Monas mung ngap-mangap ngono paling-paling kowe marah ape demo roh aku. Aku ora urusanku akeh ning kono petuk presiden ning kono petuk kesel engko sambat. Akeh sambate. Wong nak wis akeh sambate niku ya. Mbok arawani ngomongno aku, wong akeh sambate kok. Nggih ta? Nah. Niku menung lah Gusti Allah niku roh teng mriku. Sampai niku apik mbek bojone. Api, mbek bojone mbek sing wedok sampean ku apik, mulih tepat waktu jenengan apik. Ancen ra ono modal. Piro-piro bojone sampean ijeh nampa sampean, ora sampean matur nuwun. Kira-kira sampean ceklan modal iso nggo wong wedok liya blas niku. Ngira? Mulane Gusti Allah niku roh, ukurane sampean piro niku Gusti Allah roh. Mulane jenengan donga, ya Allah, berikan aku yang terbaik untuk Anadan. Ya Allah, paringi kula sing terbaik untuk saya. Sekirane harta ya tidak membuat saya lupa diri.
pangkat jabatan ya tidak membuat saya lupa diri dan salah kebijakan. Allah perso nak sampean terus dituruti terus blaes sampean. Mula sampean iso ngeten iki tak kae ditakeh ya mesti kolesterolnya mundak cah iki. Asam aurate mundak. Mesti darah tinggine mundak. Wah, engko matine ya dipercepat iki. Mulane sampean digawe ngene iki terbaik dari Allah. Yang terbaik dari Allah nggih mun niki. Mulane nyuwun nggih nyuwun ning aja kesusu ndang diija baik. Karena Allah yang paling tahu untuk kebaikan kita. Engko nak upamane ngesusu ngene iku akhire ra keijabah dadi sampean kendu, sampean terus moh ndonga neh. Akhirnya kalingan kaling-kalingan hajate lan maksute. Wasali syafat kang nomor 3 iku ayat 5 huyento. Abid sapa insanun menungso. Fayaghiduhu mongko dadi sebab fayaghiduhu mongko dadi sebabe ben. Mongko dadi sebabe du sapa abid ing insan. Faya ajulu mongkong kesusu sopo abid bidu'a iklawan dungo. Dunga aki alehi ingatasi insan mau. Faya hlika mongko dati sebabnya rusak sopo muslimun wong muslim. Bisa babi sebab dungone abid. Wabama yata jawazu. Lan terkadang liwati wates sopo abid. Anil khaddi saking batas. Faya ko umur sopo abid di maksiatin ing dalam maksiat wahala. Lawus dawu sapa Allah taala wa yad'ul insanu bisyarri du'aahu bil khair wa kanal insanu ajula wa yad'ulan padha ndonga sapa al insanu menungso bisyarri kelawan donga elek du'aahu eng utawa kelawan kaya oleh ndongaake ne menungso bil khairi kelawan bagus wa kanalan ana sopo al insanu menungso ana iku ajula wong kang akeh kesusune. Sing nomor 3 terkadang kita niku lak didolimi karo wong. Dadi ngeten iki jenengan paham. Mpun biasa. Kita didolimi oleh orang itu biasa. Pancen menungso niku ning donya wis dinas Gusti Allah. Ketika Nabi Adam dan Ibu Hawa diturunkan dari surga, Allah niku dawuh. Olah bito minha jami'a. Kalian berdua turunlah dari surga bersama-sama. Ba'dukum li ba'din adu. Kelak sampai di bumi, kamu satu sama lain mesti bercerai-berai, bermusuhan, padonan, tukaran, ngeten pun biasa. Mula ning donya ana wong tukaran wis biasa. Jadi satu sama lain saling menzolimi atau terdolimi ngoten iki mun biasa. Mulane teng mriki dicontokno. Siji dina sampean didolimi wong. Mun nah. Wong didolimi sapa wonge mesti ngonduk nek durung tingkat tan. Nek tingkatane Imam Syafi'i luar biasa. Imam Syafi'i niku wong hurduk Jumat sembarang kali rono. Bendune kuwi lak minas syaiton, nggih. Ghadab al-ghadab minas syaitan wa syaitanu khuliqa min nar. An-naru tutfi'u bilma. Marah itu dari syaitan. Syaitan itu terbuat dari api. Dan api hanya bisa padam kalau dengan air. Maka ketika kalian marah, basuhlah dirimu dengan air wudhu. Nah, ngoten niku Imam Syafi'i suatu hari ya mbake niku pengen digawe bendu karo wong. Wong niku kepengin sangat piye carane Imam Syafi'i ngonduk ngono piye. Lho ngono kuwi padha ulamae mulane winginane niku dipun dawuhake. Hasud niku luar biasa. Nggih. Nganti wal ulama'u bil hasadi. Ulama niku bakal mlebu neraka ya dkhulunan nar. Ulama iku ya bakal mlebu neraka
bil khasati sebab khas hasud. Zaman Imam Syafi'i wong kathah sing serik karo Imam Syafi'i. Ndekne kok terkenal nganti koyo ngono, ndekne kok pintere nganti koyo ngono. Pun biasa. Kuatir posisine teralihkan. Sehingga wong hasud ini berbuat macam-macam tapi Imam Syafi'i dak ngonduk blas. Akhirnya pada satu hari wong niki wau masyarakat sing hasud niki wau mendatangi tukang jahit Imam Syafi'i. Tukang jahit diomongi, "Kang, kita bayar sak mene kowe. Pengko nak jahit klambine Imam Syafi'i. Ya, sing tengen lengene gawinen cupet tur cekak. Dadi nak tangane wis mlebu angel metune ngono. Engko sing kiwa gawinen kombor-kombor sing koyok wadah koyok tas ngono lho. Oh, siap. Ditmu piro? Sak mene iki lho. Oh, ya, siap." Estu Imam Syafi'i ndadekno baju. Niku subhanallah. Barang wis dadi dinggo Imam Syafi'i dijajal ning ngarepane tukang jahit. Imam Syafi'i niku malah ngujeng. Ndongaake, "Muga-muga Gusti Allah males sampean wales sing sae. Ta jazakallahu khairan. Muga-muga Allah males kowe kanthi piwales ingkang sae. Sampean gawekno klambi aku kok apike kaya ngene." Karo ngujeng Imam Syafi'i. "Lho kok apik pripun lah Syafi'i?" Tukang jahit. "Lho aku iki ngarep-ngarep ngene iki wis suwi. Lengen tak nggo kok iso jekicet sak mene. Iki aku matur nuwun mergo aku nak nulis ora usah nglingkis. Soale biasane nglingkis lho Imam Syafi'i kan tukang ngarang kitab. Terus sing kiwa alhamdulillah iso kaya tas iso tak nggo adah kitab. Dadi bar nulis tak adahi ning kiri. Aku matur nuwun banget ya." Oh, ini tukang jahiting blenguk bingung karepe dhewe kandha sing tukang hasud. "Piye ngamuk ora? Malah matur nuwun mbah aku kok." Wah, sing hasud iku masyaallah fi qulubihim maradun fazadahumullah. Saya ngonduk, saya ngonduk ndekne, saya lara atine. Mula wong hasud niku aja. Wong hasud niku kepingine sampean ngamuk-ngamuk. Dadi nek sampean difitnah napa di rasane piye dipancing piye kok sampean ngamuk-ngamuk. Seneng dek ini berhasil. Yes. Mula nek ana wong hasud sampean santai mawon, nek perlu sampean mesam-mesem petuk wonge guyu, monggo. Petuk wonge monggo nglak semaput dek. Nggih. Wonduk niku semaput. Ya ngaten. Imam Syafi'i. Kataniku. Ya, yo latihan dadi makom iku ah. Aduh. Ya nek kula sampean dadi Imam Syafi'i ya beda neh. Kowe iku penjahit apa penjahat? Akhirnya kan ngoten to. Kadang-kadang ketika kita didolimi orang, niku terus kita ku ngamuk, kesusu ngamuk. Nek wis ngamuk ngoten niku kesusu langsung donga. Donga pengin rusake wong sing dolimi kita, padahal sing dolimi kita ya padha islame. Lho lak kanten nggih, kadang-kadang teman sekantor, teman sak pasar, langsung didongake, "Aku tak salat tahajud wengi. Ya Allah, ya Allah, tibuan ana ril apa ndekne Gusti." Dungane welek-welek ngoten. Dungane welek-welek, padahal iku wong Islam. Nah, akhirnya ana wong Islam rusak sebab dungane ndekne. Kesusu. Terkadang menunggu tak orang tak turune kok piye. Sing nakal dekne wis titeni anak pitung turunanmu. Terus peh ngapusi dekne. Oh jabut ah ngoten niku aja ndungakno sing kaya ngono. Jadi terkadang lewati batas. Paya kok ufi maksiatin. Tan wahalakin lan kerusakan. Wong sing kaya ngono akhire atine saya lara. Mbok mungsuhe wis klelep ngene saya lara. Saya lara, saya lara.
Qala Allahu Ta'ala, Gusti Allah nate dawuh ngeten. Wa yad'ul insanu bisyarri du'aahu bil khairi wa kanal insanu 'ajula. Allah niku dawuh ngeten. Wong-wong iku seneng donga elek. Ndongaake wong donga sing elek. Lah dungane iku kaya-kaya ndekne njaluk kebagusan. Berarti tenanan tak donga elek niki. Kaya donga njaluk kebagusan. Ancan menungso iku wa kanal insanu ajula. Ancan menungso iku akeh kesusune. Mula aja do kesusu. Wa rabi'atu taikang nomor 4. Iku anal aslal ibadatis anna aslal ibadatis sak temene asline ibadah. Wa milakaha lan patokane ibadah iku alwarai. Walwaro utawi wirai setiti. Iku asluhu utawi asale wirai iku nadzaru angen-angen albalighu kang sempurna. Fikuli syai'in ing dalam sekabehane sawiji-wiji. Wal bahsu lan bicara utawa neliti penelitian atami kang sempurna. Atamu kang sempurna. Angkuli syai'in saking sekabehane sawiji-wiji huwa utawi abid iku bisa dadihi ana pareke utawa bebenerane syek min aklin nyatane mangan wa syurbin lan ngombe wa lubsin lan penganggu wa kalamin lan omongan wa fi'lin lan gegawian. Faida kana mongko nalikane ana sapa rajul wong lanang iku musta'jilan wong kang kesusu fil umuri ing dalem pira-pira perkara kang direncana urusan ing dalam pira-pira urusan kang direncanake iku ghairu muta'annin ora alon-alon wala mutasabbitin lan ora wong kang ati-ati mutabayyinin kang amrih keterangan utawa kejelasan lam yakok mongko ora tumibu minhu saking rajul apa tawaqqufun kandek nadza wa nadzrunan penelitian awa angen-angen fil umuri ing dalem urusan kama koyok ket barang ya jibukang wajib apa mah. Nah, sing nomor 4 Pak. Terakhir. Asline ngibadah. Tur patokane ngibadah niku lak wirai. Asline ngibadah, pokok ibadah dan patokane ngibadah niku wirai. Wirai niku nopo? Asline wirai niku angen-angen sik kanthi sempurna di dalam segala hal. Terus wal bahtu tam an kulli syai. Ditelaah dulu, diteliti dulu, melakukan penelitian. Dadi upamane ana masalah napa mawon, iki aja langsung kuabruk bres. Pokoke bres turunkan presiden. Lho kok tekan kono? Iku masalahmu apa kok tekan kono? Lho aja melu-melu. Dadi wong niku wong dikeki akal. Sing wirai. Wirai niku diangen-angen sik terus melakukan penelitian. Jangan langsung melu-melu bres krungu kabar apa sithik terus melu-melu bres. Kowe iku durung ngerti. Nak ternyata iku ora bener kan kowe gawe fitnah marang wong sing kena kezaliman iki mau. Kadang ning masyarakat kan ngoten. Ana omongan apa sik. Sampean kudu sing wirai, sampean diomongi wong, Kang. Kancamu sing iku ati-ati. Ya ngono, nyopetan. Tur ndekne niku wah medeni wong. Apa? Ndekne iku barangan. Ngene usahamu di ngene. Iku terkenal, iku masyhur. Wah, sampean dadi wong wirai. Diangen-angen sih. Aku ya wis tau kumpul suwe, ya ketoke ora kaya ngono. Terus melakukan penelitian. Tenan ta ora sih. Dadi aja di wong krungu kabar aja langsung melu. Bres totalitas dukung kue. Payah iki. Wirai ya, wirai.
diangen-angen sik, melakukan penelitian sik. Contone, ya contone sing ning cedake jenengan, mangan. Panganan iki halal po haram? Diangen-angen sik, mlebu warung ancen wong tasawuf. Mlebu warung nak wong tas wong fikih beda. Aku mlebu rono iki tuku are. Sebutane tak pangan blus-blus-blus sebelah ana iki wak apa iki? Wak curut, Kang. Iku kaya tahu apa iku empuk-empuk iku dideh. Waduh, sing kene iku kethek abang babi. Alah, aku ora mangan kuwi wae kok. Sing penting aku iki mangan sego sayur bung. Mangane bung gedine dadi gedhek ngono. Butaya aku mangan iku sik, aku ora mangan iku wae, iku wong fikih. Nak wong tasawuf niku wirai. Lebu bedeng, waduh sekadung lebu, kok ana dideh. Lho niki njeneng goreng setuk sedaya, goreng piyambak sedaya. Nggih. Didelok gorengane setunggal, lho setunggal tok niku gorengane. Nggih. Nggih ngapunten ah. Lho pripun nak kadung ewah ya tuku dibungkus pakakno pitik sedekah. Lho nggih wong gorengane siji tok. Sak wajan sak minyak. Walah ya ora. Niki wong tasawuf. Pakanan ngombe karo kanca, lek kanca iki mau cah sing kulino ngombe arak. Sampean ngombe bareng karo wong sing kulino ngombe arak. Nak sampean wong wirai paling ora takok se. Ki apa iki? Aku wae, ya aku wae gelase. Jurune apa? Congyang. Ora. Lu kenapa wis mah coyang? Ya, tapi miring ngono apa ora? Wah, padha wae. Nah, niku dadi melakukan penelitian aja wis pakanan angger bleng-bleng-bleng ngono ndak wis ah. Lah iku aja. Melakukan angen-angen dan penelitian. Walupsen penganggu iku ya sing ati-ati nganggu-nganggu pakaian. Aku iki ape nemoni bupati sing pantes. Aku iki ape nemoni wong macul sing pantes. Lah sampean ape nemoni wong macul kaya nemoni bupati. Yo ora gatuk mengko kuwatire sing ditemoni pekewah-pekewoh. An mikir ngoten barang. Sunan Kalijaga gawane blangkon. Diprotes karo wali-wali liyane. Ngoten iku. Iku mbok nggone blangkon niku terus piye modelmu? Iku pakaiane wong Hindu kok. Mbok nggo. Alah. Wong nak upama niki salah sing disiksa ndek jasate. Lah ya jasatmu dikepruki. Lah wong ya dipakakno set wae kok. Sing penting ati. Nah iki beda neh nak ngoten iku jenengan. Engko aja mbok gawa nak iku kalimah iku. Kowe kok mlebu ning ngene karoke LI Kang. Sing penting atine Kang. Susah nak ngene iku. Bar wis ah. Angel kandhanane. Gayane sing penting atine. Wa kalamin omongan saomongane ya diteliti se aja terus diwadulno dul dul kul ngene aja. Burung karuan wadulane kancamu mau bener. Mulane diangen angen. Kaya saiki lagi rame-ramene undang-undang apa iku cipta mengheningkan cipta apa iku? Cipta kerja. Ya wis ah. Wong NU wis diwakili uji materi ning mahkamah mun diwakili sampean ape lapo nak bengok ya aja wis ah wis ben diwakili mriko wis ana wong sing makili yo kita harus gerak lah sampean yo maca sik iku sing salah nggo ndi engko gek kaya ning TV sing demo di takoni yang tidak cocok di bagian mana.
Ndak tahu ya. Loh, sampean yang jenengan demo ini demo apa? Itu demo keputusan UU Cipta Kerja. Terus yang ndak cocok di bagian mana? Ndak tahu ya. Lah sudah baca? Ya belum. Loh, lah sampean bene? Ya ikut-ikutan. Lah sing mok balangi waktumu sapa? Polisi. Salahe polisi apa? Salahe ning ngarepan. Waduh. Polisi ku yo duwe anak, duwe bojo sing bojone melu nggawa tameng ning ngarepan iku. Iku yo duwe anak, duwe bojo. Bojone ning omah ndelok ketir, ketir mbok mikir ngene iku ah. Kok dadak nyawati ngono lapo? Ora usah wong gawe jare apa amar makruf nahi mungkar kok nganggo kemungkaran. Iku ya ra gatuk. Wes sak margur job kudu tutup. Carane piye? Ah, nak kuat ngladene aku semengi. Nak ra kuat tutup. Nah, iku jenengane kemungkaran. Wah, gua payah itu. Mboten-ngoten iku sampaikan dengan santun. Islam mengajarkan semua dengan santun. Dalam ini ustate ngenak nongono ustad apa itu? Ustad apa? Nabi Musa kali Nabi Harun badi demo nenggene Fir'aun mbek Gusti Allah dipeseni omong sing alus. Iku Nabi Musa, Nabi Harun. Kowe ape ndi karo Musa mbek Harun? Sing mok demo iku apa luweh elek tinimbang Fir'aun? Lho mbok mikir ngono. Lah iku ustate ora usah mbok nut, ustad ngono. Ora usah dinut, ustad ora ndek patokan. Ustate ora tau ngaji. Payah kok. Mulane mbonah ibadah mawon mikir awak. Nek wis sampean wis roh temenan, wis maca temenan, tur paham tenenan. Urung paham, takok sing paham. Iki maksudnya undang-undang nomor iki apa iki? Oh, undang-undang nomor iki nomor 4 iki ta? Barang siapa bekerja dibunuh seketika. Demo sampean. Gembor-gembor. Bubarkan nomor 4, undang-undang nomor 4. Mergo nak kerja dipateni. Ngono. Lah kira-kira ana sing mbok cocok ta ora? Lah aku anggere anut mung dibayar. Waduh. Jak mbun rokok kok gelem. Mbun melu ngaji wong sing ahli ngaji tenan. Sing ahlul ilmi. Nggih. Gus Ba ngrungokno apa meneh ning nggone media sosial Gus Ba. Tau mboten ngajak demo, tahu mboten melakukan provokator, provokatif dalam pembicaraan kan ndak pernah. Wong sing alim, alim, sing betul-betul punya kualitas. Tapi masih bertahan dalam kebenaran. Ngoten. Ampun dadi wong sing provokatif. Dadi diangen-angen sing wirai dadi wong sing wirai. Kula nggih mboten kana, mboten kene ya. Wong kula ya radong padha mawon. UU Cipta Kerja kula nggih durung maca sing tenanan isine mbok apa mula kula dak demo wong ra roh isine. Lho saestu kula nggih ditepon wong kok. Sok tanggal sakmene sampai tanggal sakmene untuk fasilitas niku. Nggih teng Jakarta. Bise wis disiapno, sampean njaluk pirang-pirang bis. Gratis deh sampai untuk sakmene engko setiap peserta kae. Apa lah iku ana ngono barang. Wes ora. Ora solutif jari Butejo. Nggih. Mulane nggih dadi wong niku diati-ati sing wirai, mangane ngombene, penganggone omongane, penggaweane. Maka ketika ada seseorang sing senengane kesusu, kesusu pada sesuatu yang sudah direncanakan, ora alon-alon. Nggih.
wong mau wong sing ora hati-hati, wong mau wong sing ora golek keterangan dan kejelasannya lebih dulu, tidak melakukan penelitian, maka ndekne ora bakal dadi wong sing iso angen-angen lan ora iso dadi wong sing nyawang dateng perkara sing dihadepi miturut apa mestine. Mestine sampean dadi wong sing betul-betul bijaksana. Rung roh masalahe diwaduli hanya sepihak, jangan langsung memberikan sebuah keputusan. Wong diwaduli sepindah, sepihak. Dadilah wong sing iso memberikan kebijakan di tengah-tengah. Ana wong njaluk solusi, nasi. Tapi langsung jangan keputusan. Jenengane wong mesti mbelani awake dhewe. Iku lumrahe wong. Kula nggih ribuan orang datang konsultasi ya mesti mbelani awake dhewe. Satu pun belum ada yang matur. Nyuwun sewu, Kak. Niki ngeten nggih. Kula niki pripun nggih? Kula nyuwun tulung jenengan derek jenengan kei solusi. Pripun? Kula dadi wong niku, Masya Allah, kok nganiaya wong terus. Mbak Yu kula niki kula usir. Adike kula malah mboten kula umani warisan. Niki duit kula pek dhewe, pakane kula kula tladung. Niku njenengan paringi solusi kula. Durung ana kok siji-siji. Sing ngoten niku. Sing ngono ya Allah, kula niku didolimi, bojo kula ngene, anake kula ngene, dulure kula ngene, pakane kula ngene. Kula niku terjepit saestu. Sine mok ngono. Kula pun ngalah sak ngalah-ngalahe. Kula pun meneng didak-idak. Tapi kok anane, Bang? Ngoten niku kula nggih nggih. Ngoten nggih nggih. Ya, pripun carane? Dan saya tidak pernah langsung sekali putus, Bot. Nggih, insyaallah minjang napa terus luruh. Pileh bener e wong iku. Ndak ngoten ah. Luruh bener e wong iku. Wong kula niku kan Markus. Nek nganti salah sing tak sampeknoan parah kula. Markus maklar kasus. Estu angger dalu ngoten wis jam 2 setengah 2. Gelar. Lat. Ya Allah. Sedina niki wau Pak Parno Gusti. Masalahe ngeten. Oh. Lalu Fatihah. Nomor kalih Gusti niki Kusmianto. Niki masalahe ngeten. Al Fatihah. Wis waca no Quran apa ngoten. Kula anggere pun rampung niku mumpun tak tumpuk dokokno ngarepan kula slujung mbah Gusti. Kula donga mumpun kadung kandha. Donga duwe kabul ra duwe tamba duwe waras ra duwe mbon niki kula mumpun ndongaake kula nggih mumpun ngeki tamba waras lan kabule urusane jenengan bar kula tutup turu ah ngatekno wong kesel kabeh esok tekan sore are lho ki ngoten wong Markus ya ta. Estu lah, kok dene dikabulno ya. Sesuk ana sing kandha, wah alhamdulillah iki berhasil. Kula nggo mumpet sampe sebloko. Padahal ya kula mau madul ngono tak tinggal turu. Gusti Allah menawa ya ngono iku lho sing tampa kowe. Sing nampa kowe. Malaikat ing gua sak isak mbah-mbah. Gayamu mune kesel nompa-nompong. Nggih, mangkane kula nggih wangger kula klumpukno kula nggih mbangun. Raruh mangsa maraske, raruh mangsa bolak-balik ngeten niku. Nyuwun toya nggih. Lah kula nggih durung salat tadi. Lah kula tinggal ke kamar salat sik, witan sik, kadang ya meleh ya mangan sik selak ngaji. Ngenteni ra apa-apa. Niku malah tekan njaba ning njaba ana swarane, "Alhamdulillah lho, ilang tenan. Alhamdulillah, ana apa wong kaya?" Kula ijeh mangan kok durung apa lho. Kula terus wijik metu. Piye, Pak? Alhamdulillah, klegenge ilang, Pun. Alhamdulillah, masyaallah. Langsung ijabah ngene kok apene rono. Dokter niku.
Utai-utai yo gede. Waduh, kula ya mau pecenges bengi yo ora sedo wadul aku. Kopil wis bar wis kecekel ya wis. Ya ngoten iki paling sing gosak-gasake nggih. Niku wau. Malaikate. Kadang je ana waline pangeran ban apik ngoten niku sing gosak-gasake. Kowe bar entuk-entukan. Ora lapo-lapo kok entuk-entukan. Ngoten niku riyen-riyen janten ban apik. Digasake wong ndekne waline pangeran ndek yo ngerti ngoten. Ya padha maklare. Nah, wayatasaru umume wong niku do age-age sapa rajul ila kalamin maring padonan paya kok umangka tumiba sapa rajul fi zalali ing dalem luput wa ila kulli ta'amin lan rerikatan maring saben-saben panganan paya kok umangka tumiba sapa rajul fil haram ing dalem haram wa syubhatilan ing dalem syubhat. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono wuku fi kulli amrin ing dalem sekabehane perkara fayafutuhu mongko pot ing rajul apa alwara wirai. Nah, wong niku senengane kesusu ngene iki mah. Panganan ya anggere dipangan. Omongan anggere omongan jeplak. Ya aku krungune ngono kok. Nggih, sing ning TV niku Bang Haji. Ya, Pak mengatakan PKI itu gimana wong ora PKI. Lho, saya kan hanya dapat informasi dari internet lho, ora takok sik ora. Lho kok langsung nuduh. Makanya dadi wong sing wirai. Nggih, sing wirai. Dadi mempertimbangkan sadurunge omong-omong. Ngono sampai kesusu-susu ngono akhirnya tibane salah. Panganan anggar dipangan tibane haram, subhat. Nah, ngoten niku. Ngono iku mau tibane wong pikuli amrene ning jane sakabehane urusan. Mulane akhirnya kelangan wirai. Akhirnya wong mau uripe tanpa wirai. Tanpa ati tanpa melakukan penelitian. Wa yukhairin lan utawi endine kebagusan fi ibadatin ing dalem ibadah bila waroe niku kelawan tanpa wirai. Saiki kebaikan yang mana? Ibadah di dalam satu ibadah, kebaikan yang mana yang bisa dikatakan baik sing dilakoni tanpa wirai? Tidak ada. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana sapa wong iku fi khoslatil ing qita'i tetep ing dalem pakerti kang pedhot pakertine pedhot amanazilil khairi saking pira-pira pangkate kebagusan wa khirmanil hajati lan kaling-kalingane hajat wa halakil musliminan kan kerusakane wong muslim wa halakihi lan kerusakane wong summa khatari fautil warai temuli kuatire kepotan wirai alladzi ya wirai huwa kang utawi aladhi kuroksul mali dadi pokoke bondo fahak oh mongko wajib lil insani kedui menungso apa ayah tama yento mentengake sopo insan laha maring khoslah arba'ah bil izalati kelawan ngilangi wa islahin nafsi lan bagusake awak ba'da yang dalam sa'usi izalah wallahu utai gusti Allah iku waliyu taufiq zat kang nindakake paring pitulung bimani kelawan kanugrahane Allah wa fadlihi lan tegese keutamane Allah. Nah, nalikane wong mau nopo pakertine wis terputus nggih, mergo ndekne kesusu akhire terputus saking pangkat kebagusan. Wis ora isa dadi wong wis rasa-rasa kabeh ngibadahe putus ning tengah dalan. Wes akhirnya ora bisa mencapai sebuah kebaikan. Bahkan dia terhalang dari hajatnya. Wes hajate ora hasil. Bahkan ndekne malah gawe kerusakan dateng wong Islam liyane. Maka sing paling ngawatirake meneh nak ndekne mau kepotan kehilangan rasa wirainya. Nak wong wes kelangan rasa wirai nggih ngoten iki kok. Ora ana penelitian omongan sithik diwadulno. Masyaallah. Wes diantem no, krungu kabar apa sedek katut. Dia akan jatuh pada sebuah kehancuran. Iso bakali iso ngerusak wong Islam liyane. Terkadang orang tadi orang yang tidak salah, tapi dihancurkan oleh mulutnya dia. Karena sesungguhnya wirai, ketelitian, itu adalah pokok dari agama kita.
pokok dari harta kita itu ketelitian. Maka wajib kanggone wong selalu mentingno patang perkara iki mau, artine mentingno dateng afate kesusu. Mentingno aja nganti kesusunan. Ye memang kesusu al-ijlu minas syaitan. Semua kesusu saka setan kecuali beberapa hal. Siji bayar utang kesusu apik. Terus memakamkan mayat juga apik. Terus mengawinkan anak perempuan sing wis memeti. Ya apik. Lho nggih nek ora dosa iku. Anak kangkung-kangkung libat libet malam Minggu hilang, malam Jumat hilang. Nah, kawin noai. Jadi wira itu modal kita kangge urip. Nggih, penting no iku mau. Dengan menghilangkan kesusu-kesusu mau lan bagusake awak wis selalu bertafakur bahwa Allah lebih tahu dari segala-galanya. Wallahu waliyut taufik, Allah taala zat sing nindakake pitulung kelawan anugerah Allah lan fadhli Allah taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Surat al-Ladina minta alim al-Makhubi alim. Napa niki sak dermo ngemotake mawon bahwa dalu punika niku termasuk pun sebut dino malam Rebu Wekasan. Nggih. Ulama-ulama al-arif nggih mukasyafah kathah ingkang kelampai. Kajen kelampai Mbah Sal, Mbah Dullah nggih kelampai. Wabil khusus Mbah Maimun nggih kelampai karena ada satu hikayah bahwa pada malam Rebu terakhir di bulan Safar itu bertepatan dengan malam di mana Rasulullah jatuh sakit. Kemudian setelah itu plus pas tanggal 12 Rabiul Awal hari Senin juga bertepatan dengan tanggal lahir beliau. Beliau wafat. Jadi kemudian dikatakan bahwa setiap malam Rebu Wekasan bertepatan dengan Rasulullah jatuh sakit yang pertama kali niku, di situ disebutkan saat malam itu, hari itu Allah menurunkan 380 balak. Baik balak kecil, balak besar. Dalam hadis yang lain, dalam kaidah apa hikayat yang lain tidak hanya 380 balak tapi malah 820 balak. Mila kita ngati-mati mawon napa ngelampai salat sekawan rakaat. Jadi ada satu hadis riwayat saking Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau roh Abu Hurairah dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam majtama'a qaumun yusalluna fi akhiril arba' min safar illa najjahumullahu minal kawaris. Al kawaris ai al bala. Hadzal hadis hasan, hadis menika hasan. La al kawaris ayil bala. Jadi ada satu hadis riwayat dari Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, tidaklah berkumpul suatu kaum mereka sholat di akhir Rabu pada bulan Syawal kecuali Allah taala akan menyelamatkan mereka dari malapetaka dan musibah. Dan ini dalil-dalil hadisnya hasan. Zikira
ba'dul arifin, dzakara ba'dul arifin, sebagian orang-orang ahli makrifat itu kan min ahlil kasyaf, mereka termasuk ahlil kasyaf, orang yang mbek Gusti Allah dituduhno sesuatu sing ora dituduhno karo wong awam atau karo yang orang-orang lain. Wa tamkin, tamkin niku wong sing tamkin niku satu kedudukan kewalian yang tinggi, termasuk Mbah Mutamakkin Kajen. Jadi namine niku Mbah Ahmad. Lah Mutamakkin niku pangkat kewalian. Jenengan anu nggih Mbah Ahmad Mutamakkin, Mutamakkin niku pangkat. Jadi sebagian orang-orang ma'rifat, orang-orang mukasyafah, dan orang yang punya kedudukan at-tamkin, mereka menuturkan bahwa innahu yang zilu fi kulli sanatin, annahu yung zalu fi kulli sanatin, salah sumi'ati alfin baliyah. Sesungguhnya di setiap tahun itu diturunkan ada 300 ribu, wa'ishrina alfan, dan 20 ribu minal baliyat, dari bala. Setiap tahun itu diturunkan 320 ribu bala. Wa kullu dhalika fi yaumil arba, dan semua fi yaumil arba al akhir min sofar. Dan semua diturunkan di Rebu terakhir bulan sofar. Fayakunu dhalikal yaum as'abu ayyamis sana. Maka hari itu adalah hari terberat di hari-hari satu tahun itu. Wallafdu lil qada'i min tariqi Ibni Zakaria an Yahya bin Iyad an Abi Dabus an Saleh bin Abi Zakaria. Dari lafal hadis ini dari Imam Qudai, dari jalan sanadnya niku dari Tariq bin Zakaria, beliau dari Yahya bin Iyad, terus dari Abi Ad-Dabus, dari Imam Sol, dari Saleh bin Abi Zakaria bin Sumail, dari ayahnya, dari kakeknya. Dikatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh bahwa innallaha yunazzilu fi akhiri arba, fi akhiri arbi'a min safar samana mi'atin alfin wa ishrina minal balaya. Bahwa Rasulullah dawuh Allah akan di akhir bulan Safar Abu itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjaganya dari bala tersebut. Niki diriwayatkan apa 208, dan diriwayatkan oleh Imam Ibnu Zaid bin Ali di dalam Musnad juz 1 halaman 34. Nuli Al Imam Al Qudai dalam kitab Tareh juz 9 halaman 203. Terus mana man sholat lailatul arba'a rak'ataini yaqra'u fil ula fatihatal kitab wa qul a'udzu birabbil falaq 10 marratin wa fis thaniyah qul a'udzu birabbin nas 10 marratin thumma idza sallama istaghfirullah 10 marratin thumma yusalli ala muhammadin 10 marratin nazala ma'in 70 alf malakin yaktubuna thawabahu ila yaumil qiyamah. Nah, sing sapa belum nglakoni sholat rong rokaat di malam Rabu. Pada rokaat pertama surat Al-Fatihah, terus Al-Falaq 10 kali. Rokaat yang kedua Al-Fatihah, An-Nas 10 kali. Bersalam, istighfar 10 kali, sholawat 10 kali, maka 70 malaikat nazala min kulli sama'in sab'una alfa malakin, akan turun sab'una alfa malakin, 70 ribu malaikat turun dari langit bertugas yaktubuna thawabahu ila yaumil qiyamah, bertugas mencatat pahalanya sampai hari kiamat.
Nah, ini berlaku untuk seluruh makhluk di langit dan di bumi yang dimulai dari sejak fajar subuh di hari Rabu. Nah, so far. Okay. Jadi berlaku untuk seluruh makhluk di langit dan di bumi mengerjakan hal ini. Okay. Dimulai sejak fajar subuh di hari Rabu. Nah, ini para ulama niki nggih berdoa nggih ndawuhake ulama nyaranake supaya melakukan doa bersama nggih ndonga sareng-sareng teko mae dewi-dewi ra apa-apa. Nggih. Terus sedekah ngeten. Keutamaan sedekah juga lidafil bala sesuk sedekah, Pak. Sedekah sing dendi tanggung jawab anak bucu, sodakoh anak bucu ne sodakoi, sing donti sawah yo di sodakoi, ben tikuse paham, wonge sodakoh ape tantek no, sing diusaha yo sodakoh, sing duwe utang yo sodakoh, tapi sodakoh sampai no jauh utang ne, ngom memperdalam. Saono ne sodako, sodako kan nek duwe bondo nggo bondo. Ora ndek apa-apa ya sodako, guyue sodako. Sing duwe utang ra ndek duit ning dalan petuk wong monggo. Sodako. Omongan apik sodako. Banyu putih ya sodako. Mula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh bersegedalah bersedekah. Mergo musibah dan bencana ora bakal ndisi sedekah. Kula critani teng kene kitab Irsyadul Ibad. Niki rada wengi sithik apa-apa nggih. Malam temurune balak sesuk hari. Nah niku teng Irsyadul Ibad niku ana manuk. Manuk niku angger gawe susah ngendok. Ning ndok niku selalu ilang. Padahal manuk niku kepengin duwe keturunan. Sehingga manuk niku ndonga. Mosok manuk ngudi pikiran no. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wabeh makhluk ning langit ning bumi niku padha tasbih. Muk sampean krungune beda-beda. Lamuk iku ya tasbih. Muk krungune sampean ngong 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 iku tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Sampeyan ora patek krungu ana sing maca surat-suratan qul huwallahu ahad. Sampeyan ora krungu wayah udan nika qul huwallahu ahad. Sampeyan krungune mbapa? Malah diuneni tuwete blung lho. Maca tasbih. Beda maca tasbih. Akhire Gusti Allah nyembadani. Ya nok manuk. Piye jalukanmu? Gusti jenengan laknati siksa sak nalika yang perlu Gusti sing mundut ndoke kula. Ya, aku janji dina iki tak jaga ora bakal ana sing jipuk ndokmu. Tak laknati sing jipuk ndokmu. Nggih, manuk dengan senang hati keluar mencari makan. Siji dina ana wong berburu. Gawa sangu roti macem-macem nanging tengah dalan petuk wong ngemis. Saikhlase mas, saikhlase. Akhirnya diparingi saikhlase tenan. Diparuh rotine karo wong ngemis. Tekan alas, masya Allah, weroh susah iki mau. Dipenek ana ndoke, jipuk dibakar. Dipangan, nggo sarapan. Manuk mulih awan-awan. Nuntut Gusti Allah, ya Rabb. Innaka la tukhliful mi'ad. Sesungguhnya engkau zat yang tidak akan pernah mengkhianati janji. Kenapa hari ini engkau khianati janjimu? Janji yang mana ya wahai manuk? Engkau barusan berjanji tadi pagi ya Rob akan menjaga telurku. Dan aku pergi mencari makan. Tapi ternyata hari ini telurku pun hilang. Engkau berjanji akan melaknati, menghabisi, menyiksa orang yang mengambil telurku. Tapi hari ini engkau selamatkan orang yang mengambil telurku. Aku menagih janjiku wahai Tuhan. Kata Allah, oh ya, mau ndokmu
dicipok wong berburu. Lah kok mboten jenengan laknati? Ngene. Wong iki mau sak durunge mlebu alas iki iku ndekne sedekah. Mangkat berburu nggawa roti tekan tengah dalan ana wong ngemis rotine dibagi karo wong ngemis. Ndekne niat sedekah ikhlas. Lah sak durunge aku janji karo kowe we manuk, aku wis kadung janji karo makhlukku sing jeneng menungso bahwa as-sedekah lidaf'il daf'ul lil bala. Sedekah iku iso nolak bala. Jane mau wis ape tak adab sesuai karo janjiku ning kowe, ning ketolak karo janjiku dhewe nek aku bakal nyelametno wong sing sedekah. Luweh dhisik janjiku karo menungso tinimbang janjiku karo kowe. Manuk mundur laki-laki kalah aku. Nah, itulah sedekah. Mula awali pagimu besok dengan sedekah. Sebelum bala itu turun, turun. Nah, sedekah. Sedekah. Ya wis meduna lah itu ketolak, ngoten. Sedekah. Mulane njaluk nang Gusti Allah. Terus salat nggih. Di kita juga disunahkan ngelakoni sholat bareng. Untuk sholat talak balak. Tapi urono sholat talak balak kan urono. Nggo dibantah karo wong jenggot dawa sampean. Maka sing ana sholat hajat. Kula rebu wekasan niki sholate dalu niki nggih mboten napa-napa dalu niki sholate. Sholat niki malam rebu niki. Niki napa? 26 Safar nggih niki. Kira? Nggih. 14 Oktober nggih. Lah ya sesuk lak 14 to. Nah nggih. Dilakoni patang rakaat, rong rakaat salam, niate usolli sunnatul hajati li daf'il bala'i rakaataini lillahi ta'ala. Usolli sunnatal hajati lidaf'il bala'i rak'ataini lillahi ta'ala. Usolli sunnatal hajati lidaf'il bala'i rak'ataini lillahi ta'ala. Paham ya? Al-Fatihah terus maca surat Al-Kautsar ping 17. Al-Kautsar ping 17. Terus rakaat kedua Al-Fatihah Al-Ikhlas ping 5. Terus sing keat rakaat sakni salam, terus ngadekne rakaat pertama Al-Fatihah Al-Falaq sepisan, Al-Annas sepisan. Luweh-luweh Al-Falaqe ping 10, An-Nas ping 10. Kados wau lho hadis disampaikna wau. Nah, mbon terus maca istighfar, maca selawat ping pira wau? 10-10. Terus donga wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ya syadidal qawi wa ya syadidal mihal. Ora paham e basa Jawa. Ya Allah, sing penting jenengan paham nggih, kula tak matur. Kula Jawa, kula bahasa Arab niku kula bebel lambe kula. Kula tak matur Gusti. Hari ini ngaji mau jenengan dina iki aja ngedunke balak sak monten katai. Mula kula saged ngumpeting pundi Gusti nak mboten ngumpet dateng perlindungane panjenengan. Kersa panjenengan paring perlindungan dateng kawula. Keluarga kula, anak bojo kula, wong tuwa kula, anak-anak kula, santri kula lan sak panunggalan. Kanca-kanca kula Gusti jenengan paring ana kula selamat. Sak keluarga kula, sak usaha kula, nah ngoten, sak sawahe kula, wah tikus niku coba nomor pinten niku. Wis pokoke jenengan matur ning Gusti Allah. Mature tenanan ngoten lho, kaya nak matur karo tanggane sampeyan. Ape utang ngeten ya, alon-alon, aku ape omong, rungokno sing temenan. Penting kanggo awakmu. Dina iki aku butuh duit. Nah. Ngeten iki wau. Nggih, salat tolak bala. Terus ndonga karo khusyuk.
terus sesuk mulai sedekah. Oh, ngoten. Nggih, ngoten mawon niki. Muga-muga wonten manfaat wonten barokah bidaraini. Amin Allahumma. Amin. Nyuwun barokah wawasan Fatihah katur Mbah Jami binti Mbah Singo Saminan. Simbahipun Mahfud Jasmati Kedung Mulya Jakenan wafatipun kemispun tanggal 24 bulan 9 2020. Mugi-mugi pun tampi amal solehahipun Mbah Jami binti. Tepiaken saking adab kubur, tepiaken saking balak kubur. Uga nyuwun wawasan Al-Fatihah kagem Mas Muhammad Hindra nembe sakit mugi sakit diparingi kesehatan. Oh sakit. Mugi-mugi enggal diparingi dangan. Dipun nggih dados amal saleh. Sunnilah jamit binti Mbah. Allahumma ighfirlah warhamha wa'afiha wa'fu anha waj'al jannata maswaha wa'akrim nuzulaha wa wasi' rahmatahu lahu wa nabiyyiha wa wasi' ma'ahu waj'al jannata maswaha wa khususan ila Muhammad Allahumma shfi wa amtir ishfi wa amtir lahum al-fatiha a'udhu billahi استغفروا ربكم إنه كان غفارا استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا يا الله اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وافتح قلوبنا يا الله فتوح العارفين واخرجنا من ظلمات الجهل واكرمنا بنور الفهم برحمتك يا أرحم الراحمين Allahumma ya Rabbana nawwir qulubana ya Allah ilmi wal hidayah wal hikmah wal ma'unah wa sabbir qulubina subutal iman wal islam wal ihsan wal irfan warzuqna taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma ya rahmana dunya wal akhirah iqdi hajatana fid dunya wal akhirah wa atil umrana fi tu'atika wa mahabbatika wa ridhaka fid dunya wal akhirah Allahumma yassir wa la tu'assir ya Allah yassir wa la tu'assir fi umurina umuri dini wa dunya wal akhirah Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab nas'aluka Allahumma ya Rabb inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan وعيالاً وعملاً صالحاً وعملاً صالحاً ورزق واسعاً حلالاً طيباً مباركاً وعيالاً ساكناً مودة ورحمة وزوجة وأولاد من الصالحين واستقامة في العبادة إلى يوم القيامة وزيارة إلى مكة والمدينة واختم لنا وإياهم يا الله بحسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار Ya Allah ya Aziz ya Ghafar ya Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiy ummi asy-syafi'i musyafa' subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatiha. Maulaya salli wa sallim ta'iman
abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal ahwali muqtahami ya Rabbi bil Mustafa balig maqasitana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balig maqasitana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Barakallahu li wa lakum wa nafa'anallahu wa iyyakum wa taqabbalallahu minkum.